Iki jajan bubur ngono kan. Adem kok panas. Kira seger nak panas. Biasa adem. Lah ya ora usah digawe. Oh tak gebesan kapok kecerok kowe. Lah napa lah kula ora jenengan gek ngarit takoki wong barang. Ayo. Tak ora selampat ora ngaret jol. Lah napa? Lah nggih gek lereng. Buka rek. Dari malam. Lah wong ngendi ka? Nggih, wong kok. Biar tua wis apa. Ora sing lak ngebrak apa sing nek ngendi rek? Nah lagi ngebrak. Linggi aku rek. Nggih. Bikin Pak. Warung templeke tutup. Kok ramai men iki. Ramai men kayaknya. Mbak, nang kali gede aduh apa sedak kene iki? Mbak, aduh nang kali gede kene iki. Lumayan. Oh, iki kaya anu. Kaya bakule gablok iki. Ya, Mbak, ya. Lagi libur, Pak De. Kenapa kok libur, Mbak? Rewang ning gek Bali sik. Oh, ora wanggone wong mantu. Bener mamaku. Oh, iki wong ginu men iki pakanane apa iki? Iya. Awas HP-ne nak nibo. Nibo ngendi? Kuwi HP-ne nak nibo. Woi. Niki bapak-bapak itu nanti kok. Lakon-lakone kayak wingi urung petok ibu-ibu janda. Kayak enek sak omah dhewe rondo wong loro rondo kabeh kan kae. Ki diparani ketek wonge ana kan. Di posisi omahe nek ngisor-ngisor wit-witan. Wis depane ana omah gede tapi ketek ora dinggoni. Ora tinggu omahe. Kabarnya mau dijual omahe iki didol. Eneh. Melakukan yang ini dua janda dan anak-anaknya akih kan kayak ini dalannya kaya ini kena udan ki yo serasa diambah gitu dalannya saya lemah nek nggon wit-witan wong ini omahe nek ngisor kae jal bu omah para ibu-ibu kamu kita sekilas nek omah wonge dua janda di pinggir hutan ini kebunan wit-witan jati bisa jati kabeh kene iki ana omah gede ning urung dadi kuwi ora dinggoni ya iki wit-witan dalane kayak gini nih parah iki nak udan wis musim udan pokoknya ngenes ini arep metu ra iso dalane lemah dalane kaya ngene isan jajal delok isih omah gede iki ana cah cilik-cilik iki dolane nang kuwi cilik-cilik domain layangan. Gawe apa kowe iki? Bukit layangan ket wingi ra dadi-dadi. Jegos ora? Omahe gede tuh. Iki kabare meh didol iki omahe iki. Omah iki mau dijual, model-modelnya kayak omah
zaman dahulu. Gede panjang kita enak 12 meter kan. Di lokasi ini saya nek ngebunan. Saya nek minggir kebun. Kebun akasia ini. Model omahe model kuno iki. Marani Ibu Jendel. Oke. Omahe siji tok nek pinggiran sisan iki. Pinggir witan yang kena wis kebunan alas jati milik warga iki duwe perhutani jale mbuneh rono wingi wis sempet rene ning urung petok penghunine menawa iki penghunine ana takok-takok jari iki sing mbok rondo ngene iki jare kula nuwun. Mbak, kene iki desa ngendi, Mbak? Omahe masih kaya ngene. Oh, nganu Mas. Endi? Bejengen. Bejengan. Mau kancaku ndak ana sing rene? Ana mau Mas, mau. Ana. Wong pira? Wong siji tok mau. Nganu ngono ki Mas, ngeplok gawe omah gampang ndelok-ndelok. Oh, ndelok omah kono ku mau. Omah dhewe ya, Mas. Bar didol apa piye kuwi? Oke, jumpa lagi di Elis TV-nya. Kali ini kita akan jalan-jalan lagi di perkampungan. Ini ada rumah yang terbengkalai karena tidak dilanjutkan. Rumahnya besar ini. Coba kita ke tempat rumah itu. Bagaimana kondisi rumahnya? Ini rumahnya di pinggir, di tengah-tengah hutan, pohonan, banyak pepohonan di sini. Ini belum ada jalannya. Jalannya masih seperti ini, tapi ada jalan itu mungkin jalan sebelahnya mungkin anak omah. Jajal. Taruh. Masih kayak wit-witan nih saya. Rapat wit-witan jati. Oh ini rumahnya Purwodadi. Bentuk-bentuknya kaya omah daerah Purwodadi. Besar gede dhuwur. Omahnya iki papane kaya wis papan wis tuwa-tuwa. Jajal dileki nek omah. Ngarep omah wit-witan tok isine. Oke. Pohon-pohonan. Nuwun. Lawange monggo, jajal deloki bentuke kaya ngapa. Jerone. Jerone sih tanah. Masih tanah-tanah seperti ini. Oh, iki ora tinggoni iki. Omahe ora tinggoni. Di buri kono isih enak omah. Sik enak omahe jajal parani. Menawa ana wonge. Oke, enak omah ning kono. Burine omah. Iya omah, aduh saka tangga iki, tanggane aduh. Tanggane aduh akeh enak omah ning kono. Jauh dari keramaian ini wah ketoke sahdu nak ning kene iki. Wis sak pola-polae ora nembok mengganggu. Coba kita ke sana.
wit-witane omahe. Wadem. Nah, kaya ngono kuwi omahe. Wis enake siji tok iki omahe kene-kene. Ndur-ndure ya wis wit-witan kabeh. Dewi nek kene nek pinggir dewi cedak kebonan wit-witan isih akeh. Ki omahe mau nek kene. Jajal ono maju. Lawange ono wong yang kok ditakoki. Banyune mbuh saka ngendi banyune kok bikin sunat. Iki jajan bubur ngono kuwi. Adem kok panas. Kira seger nak panas. Biasa adem. Lah ya ora usah digawe. Oh tak gebesan kapok kecerok kowe. Lah napa lah kula ora jenengan gek ngaret takoki wong barang. Eh? Ayo. Tak ora selampat ora ngaret jual. Lah napa? Lah nggih gek lereng. Coba ngendi kowe? Buka rek. Dari malam. Selam. Lah wong ngendi ka? Ki wong kok. Biar tua wis apa. Aku. Ora selak ngebiak apa sing nek ngendi rek? Ora lagi ngebrak. Ning iki aku rek. Nggih. Mbek Indo Kakak.